Walah dalah Janaka iki. Kowe sapa? Kadang Uragile, Kakang Harya Sumat. Sora Basanta. Janaka. Kelemar tidak kapuk ora pendek. Sepiro banggamu kowe? Mundur. Loh. Wah. Pamer. Ya. Ya. Aduh, wah. Idiot. Wah. Wah. Aduh, yo. Wah. Hut. Aduh, yo. Wah. Hut. Yo. Jojoh curiga cepak swargamu kowe. Brodol wadukmu kowe. Tuh. Wah, yo. Wah, Ki yo jero men. Alah. Aduh. Loh. Pamer kowe ngejak ngudang siu kowe Bathara Kala. Obatan. Kerismu gedene mung sak godhong pari. Maksane dasana karo kulitku. Bengkong mbok tibake ning kulitku. Cobane. Wah. Yo. Wah. Iya, iya, ya, yo, awas, what, mundur.